Gus ana sampure Gus. Gus. Potre koning asmane pun kasohon alus kulina sarang juga budi tinggi manis debuna esok karatona mungkin dese Madura semedi dalam gua pateng selamat senakokkan gunung pajudan abeto purnama ratu adalah gue potri kuning asa benar Potre koneng sareng-sareng di boleh kangen iki tinggo kowe sayang amat gede rasa katresnanku senadyan aja bangun ora bakal tunggu lagu dan jaga
sayang kangen iki niku kowe saya ngembang gede rasa katresnanku nadyan ato panggon murah bakal tak laleke nunggu aku dan jagatimu untukku ngano aku karo restumu sabar ngenteni tekan baliku tak joko rasa kanggo awakku semoga dirimu juga begitu rasa sayang iki rapi solari nganti besok tekan nikmati janji tulus ramuk ono ing lati mantep rasa lan jiwa roko tak titip kelayang kangenku iki muga bisa nambah yati panyuwunku siji kanggo awakmu jaga katresnanku rasa sayang iki rapi lali nganti besok tekan nikmati janji tulus ramung ana ing lati mantep rasa lan jiwa roko titip layang kangenku iki muga bisa nambah ati panyuwunku siji kanggo awakmu jaga katresnanku Isun iki seneng temenan rasane kaya sing seratan sunangen-angen ya sampe rendem isun nimpen-nimpenan Dapat besok ngerasa isun kandeng riko umpama wis keturutan bedane ya kari laku Riko hangsun sayang liyane sing ana Riko hang dadi lamunan mulyane ya ra welaso isun iki seneng temenan rasane kaya sing seratan isun angen-angen ya sampe london isun isun iki seneng temenan rasane kaya sing seratan sunangen-angen ya sampe rendem isun nimpen-nimpenan Oke. halo Fit abot Mike Fit halo woi
Mohon untuk tidak mengambil foto. Yang punya HP mohon kesadarannya untuk tidak mengambil foto. Mohon untuk tidak mengambil foto. Tolong perhatiannya. Hai Mas Sarwo, tolong tidak mengambil foto.
ayo ceketan kowe ayo ceketan apa kongki koyang koyang di koyang koyang ayo gendingan kowe ayo gendingan iki gendingan ganteng asli ilang ya ya atur sebalun jeng seliti grup ingkang dampingi penggemar tayub jadi butuh nih Pak Pardi Mbak Siva Samira omahe batu Samira video omahe batu hati susah lo mas ora ketemu maneman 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 dari ngulang apa setiane kelakon ya bapak bapak edole treng nata garwa risang danan jaya dan prayetna sabarang hayo sabrana kenes witeng kelapa kalem maksud muda salukune wong mati pikir raja ya mas treng nata garwa risang danan jaya Ceranan ceranan cerane ceran teci ceranan ceranan cerane ceran teci sing nang terapi sing iring para mantri cek cek nong cek cek nong cek cek tetep krimpir Pemberitahuan kepada undangan atau penggemar tayub, jangan sampai mengambil foto di arena tayub. Sekali lagi, jangan sampai mengambil foto demi keamanan kita bersama. Jaran teci sing numpak terobe sing iring para mantri cek cek nong cek cek ketepuk dupi iki piye warana mas yo mas jos ora butuh kae-kae ya mas pribel kayu warna kalau yang punya HP jangan mengambil foto nek awak guru pribel disimpan dulu HP-nya dipikir nek dodo loro
sajaning kelakon Prataruna iki piye warahana iki piye warahana Mas yo mas jos sak lembar godhonge baje Prataruna ciu gambar manuk aku melu apa entuk ciu sak gelase aku melu sak lawase ora butuh kae-kae butuh kumung nyambut gawe walah kekek neclon ning tembok mampir maneh penclok bebati aja ngenyek ya mas karo wong wedok ditinggal setengah mati dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati sini bingung di sana bingung tengah-tengah mawar melati sini bingung di sana bingung memikirkan sejantung hati walang kekek menclok ning tembok mabur maneh menclok peti aja ngenyek ya mas karo wong wedok ditinggal setengah mati sene gunung di sama gunung tengah-tengah gunung Merapi sene bingung di sana bingung memikirkan si jantung hati Nyanyi sih nyanyi cinta dangdutan bro. Adi Laras nggak di mana yang nyawer Ujul sih nanti mang wis aja wis. ayo